lengon sira uga satriya arane kudu anteng jatnika ing budi Ruru sarta wasis sambarangipun Kakang Bisma Yayi Wirasaka ya pancen para nyata pun Kakang ing Takandha Begawan Bisma Pendhita Gerang sang puyang bebudenmu jare kowe iki pendhita ngerti ala becik bener luput nanging nyatane kowe si ampyak awur-awur kowe ngarajangi wong sing tumindak angkara murka petungen kanthi wening aja nganti kowe keblinger patrapmu Wirasaka iki wis dudu papane wong itung-itung swarga apa neraka bener apa luput aku mung pasrah marang adiling Gusti pun Kakang duweni tumindak kaya mengkene neraka panggonanku tak sanggane kowe aja melu-melu kowe ora weneng kowe ngluputake karo aku tandingmu ya wis ayo jajal regane atiku saking kuda sang kuru yen tanamu tusa sang Sri Kawan Durna kula wonten dawuh sinuwun lho pernataning Bratayuda wong perang iki jane ora kena ewang-ewangan ora kena kroyokan inggih lha sebab apa Utara Wirasangka iki putra Wirata wong Senopati kudune ngerti pernatan lah kok perange ngampyak awur-awur piye Durna kula derek keparing paduka wis saiki siji ding ayo dilepasi jemparing nggih monggo nes tunggal kula setunggal sinuwun
adikku di Wirasangka. Yadi nganti kena jemparing. Sopo sing tindakake iki? Sopo iki wani nyirnake kadangku? Yayi Wirasangka iki. Aduh. Gugur madyaneng palagan gugur pengawak kusuma bangsa nenggih putra Wirata kekalih Raden Tara Wirasangka ger sinurak prayating Kurawa. Ana riwus nyodo madi perang kekempuran Tegal Kurusetra. Senopatining Kurawa pandhita Ngetakanda Sang Maharsi Warabisma senopatining Pandhawa putra Wirata kekalih Raden Tara Wirasangka. Gugur madyaning palagan aramening paprangan ngantos kapireng pertapan Sokarini nenggih Sang Resi Seta. Ingkang midhanget pawarta surak mangambal-ambal Kalamunta Bratayuda Widamadi putra Wirata Senopati kekalih gugur madyaning palagan Sigrasara amuk Raden Harya Seta kaya wong ngraman candrané. Ayo Pandhawa waspadakna senopatimu sakloron Utara Wirasangka wis temekaning pati. Ayo aja tida-tida rasaning atimu. Para Pandhawa aku aja mbok anggap eyangmu, aku anggepen satru bebuyutan. Anggepen mungsuh bebuyutan. Aja semangat, aja kuwatir rasaning atimu, aku mungsuhmu. Kadartana daging suwak sumbar petak maciya-ciya Begawan Bisma Sigra Jemangkah Raden Harya Seta ingkang kaya kepanjingan setan batane nget Purwadaksina. Sang Begawan Bisma Sigra ketaman gada pecat nyawa sepisan konta padha sakala.
Yang Seta ki jarine putra ratu. Tur wis tengah brahmana. Lah kok perange sora hamuk. Prajurit cilik-cilik sing ora ngerti kentang kimpule. Diamuk, diawut-awut kaya mengkono. Oh ya. Kowe durung ngerti karo aku. Iki putra Mandarakat majane Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Raden Rukmarata ketiban jempar iku tatas kuwandamu kowe. Kamantan po paripara iki. Jarak perkara manungsa iki. Cocok karo kondang sora ngamuk kaya ngono. Bul kulitmu atos debok bosok. Ketiban pariku wae mekaning pati. Kaya ngono kok jare Senopati linuwe. Kaya ngono kok jare ngaku satriya setengah pendhita. Endi kasektenmu? Ayo. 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 Parat bana sapa? Aku Rukmarata. Rukmarata. Anake sapa? Putra Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Eling-eling bapakmu kaya wong wengis. Mara tuwane wae tegel. Mulane anak-anak kok diapur kuwi wis bener. Iki margane patimu. Saya anakmu mudar iki. Anakmu mudar ajur kumur-kumur bangkin. Balah salah anak tunggal. Kadarta sang Begawan Bisma kinepruk gada pecat nyawa pusakanira Raden Haryaseta kendhang kapracondhang dumawah wonten tepining Bengawan Gangga nganti rikala semana daten enget Purwaduksina sinten ingkang kekejer wonten ing antariksa kajawi ingkang ibu Bathari Gangga ya Ganggawati.
dam sekaring bawana langgeng anakku ngger Dewa Brata. Bisma aja kaget. Sejatine kula niki pun Ibu Bathari Ganggaya Ganggawati. Aku iki ibumu ya ngger paring pusaka wujuding jemparing senjata pamungkas. Nggonen nyampurnake marang mungsuhmu si Harya Seta. Aku ibumu ngger. Bisma aduh, Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Ibu! Oh, Kanjeng Ibu. Dimaksud sembahan kula Ibu, pepunden kula. Inggih. Paduka paring sarana pusaka kemawon kula badhe ngabekti kemawon ngantos mboten saged karana paduka lampah kadewatan. Inggih, Ibu, ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nadyan kula rikala semanten lair ngantos kula dumugining dewasa ngantos dumugining sepuh kados dereng saged ngaturaken sungkem kaliyan Kanjeng Ibu. Ibu, amba bilih menika sungkem kula ingkang wekasan Kanjeng Ibu. Mugi-mugi kemawon peparing paduka pusaka jemparing pamungkas kenging kula nggih nyirnakaken mengsah kula. Yayi Harya Seta, aja mbok anggep yen to pun Kakang iki tegel ya Yayi. Pun Kakang iki mung saderma mestuti keparinging Bathara yen to siadi dina iku wis temeka kala mangsane kudu manjing loka baka. Seta mbok menawa ya pusaka iki kang bakal ngeterake balimu marang kasuwargan Seta. Kacarita rikala semana Raden Harya Seta ketaman pusaka jemparing Kyai Pamungkas pusakane ora Begawan Bisma peparingi ira ingkang Ibu Dewi Ganggawati tumanceping jaja wis gugur pengawak kusuma bangsa amung kawis tingarah ingkang mijil saking jaja deres kadya dineres nanging yektine Raden Harya Seta wis dumugi ning sirna nadyan Utemekaning pati Raden Harya Seta isih katon gagah mbregagah mati ngadeg Harya Seta.
nuwun jroning penggalih Narendra Dwarawati. Mriksani kasekteni Sang Begawan Bisma kang ngedapi-dapi. Duka mawantu-wantu. Narendra dijreg dadi Braha. Lanjala bujreng punis lana setan padha kegujikan. Kawan Bisma aja girang-girang gumuyu. Wong menawa ya mung aku sing bakal yo nguntapake balimu marang loka baka. Bisma, aku mungsuhmu. Kulun Cimadu Semban kula pekulun pepunden kula dene paduka kepareng metuk dumateng jiwa raga kula. Oh, dalah ora susah kanggo tembung sing halus-halus. Ayo kawan Bisma nyata-nyatake pendhita sekti. Ayo sampurnakno aku ha. Aduh pukulun. Mokal menawi paduka pukulun kok mboten priksa dumateng jasad kula. Menapa nggih kedah ngaten? Menapa kinten-kinten paugeranipun? Menapa kinten-kinten pakemipun Bisma menika kedah pejah kaliyan paduka? Menawi to kula kedah sirna lantaran paduka bejo kemayangan gesang kula pukulun. Wangsul kula dumateng loka baka dipun tapaken. Inggih menika dewane ngadil Sang Hyang Bathara Wisnu. Nanging mokal menawi paduka kok mboten ngertos sinten sejatosipun Begawan Bisma menawi ngaten. Wisnu panjenengan menika mapan wonten pundi? Wah, lah dalah. Aku seneng nek wong kecilik. Rekae arep nesu. Dadi brahala. Dasar abote ra ilo-ilo. Jan aku semegah ngetokke jan. Nang pancen pakeme kudu ngono. Kowe iki ngendika apa Kakang Semar? Nek wong kewirangan kok sajak senenge atimu kok ora jamak. Sing kebangetan niku lagi sampeyan. Kok lek sumengko. Kowe duwe buta gedhe bola-bali jemetu. Kakang Semar. Aku iki ngungun aku gumun. Keneng apa Begawan Bisma kok digdaya? Lah nggih pun suwe to. Nek Bisma niku digdaya niku pun suwe. Mangke kok sebabe apa mangate? Lah sebabe apa? Bisma niku pendhita Brahmacarya, pendhita wadat. Ngeten? Pendhita wadat niku sajeke urip mboten tau caket kalih wanita, ora seneng karo wong wedok. Dadi pengapesane nggih kalih wong wedok kan. Lah nek serunggone tak ninggal karo wong tuwek to. Lah apa to?
jare lu alamate mara dhewe. Aku ora diomongke malah ditilapke trempel.